Wah, aku nek ngene iki terus jengkel karo Wisanggeni kok arep tak antem-antem mesti ditelong nang nek rampung lha aku dadi Petro plekotho genti. Gending ora ngerti, tembang ora ngerti. Ning aku sok nonton Petro. Ya sura ure niku mawon. Bu Prastiwi monggo tak ngundang Kang Garing. Ya Wah, kurang dhuwur. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon tan bali ngulon apa setyane kelakon jamono no piye Tanten ikit mau Kang Gareng. Kowe ngapa terus suaramu kok beda karo adat saben iki ngapa? Masuk angin po? Ya ora. Slamet to Kang Bagong. Lho. Iki adimu kok Kang Bagong. Oh iya. Slamet to Gong. Pangestumu apik, Tru. Kowe Kang Slupan demit ngendi? Kok dadi omonganmu beda karo adat saben. Piye Kang? Iki sowan nono ing Laladan Kalimantan Barat. Iki ngapa ta cah iki kok kaya edan ta cah iki? Iki nang Ploso Ndadapayu Semanu adicara merti dusun. Kuwi apa kuwi? Iya engko nembang kuwi apa kuwi rasa. Kowe kena ngapae, Truk? Muga aku semelang kowe iki nguyuhi bok apa nguyuhi wit gedhe. Engko Kang Slupan. Presake saya. Kok nek rada masuk angin kok kaya suaramu ki kelokor-kelokor. Ora Kang Bagong. Kang meneh. Aku ki adimu. Oh iya nding lali silsilahe lali aku. Mbarepe iki aku nomor 2 kowe anake Semar, nomor 3 ki Bagong. Ki ragil dhewe, kowe nek nyeluk Bagong ki Dik. Oh, Dik. Iya, Dik. Heeh, ora Kang ndakku ora walik. Awak dhewe minangka dadi sing diaturi utawa sing ditimbali sowan mrene ming melu ndedonga. Bismillah. Kocike. Banjur arep bismillah. Ndedonga ngersane Gusti, mugi-mugi dusun Ploso Ndadapayu kene tansah pinaringana ing katentreman. Tansah pinantuing guyub rukun bandul rompul. Ulupis kuntul baris. Nggone padha mbangun dusune dhewe-dhewe. Ya dusun Ploso Ndadapayu. Kecamatan Umbulharjo. Kecamatan Semanu. Oh iya Senamu. Senamu ora. Semanu Kang Garing aja nesu-nesu Kang. Ora kowe iki jane kena apa? Bar padu lo bojone. Ora. Lah ngapa? Awake ra penak? Penak. Lah ngapa? Gregesi? Ora. Lah kok suaramu gedhe banget ngono ki apa? Ku nek nembang ya rekoso to engko. Ora aku arep nembang Kang. Aku sengit ro gamelan. Lho. Biasane kowe iki tresna karo gamelan seneng royan-uyan. Mbuh, bengi iki aku kok kaya ora cocok karo gamelan. Mula engko sing nembang Kang Garing karo Kang Bagong. Kang meneh. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah, aku kok malah wedi ya. Suarane kok gedhe banget nek kenggonan gendruwo kan. Ya ora kaya Petro kaya. Ya, Truk ya. Ora. Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditantur iso tukul arwana. Tukul tok kok tukul arwana ora. Ngrembaka woh-wohane, ngrembuyung gegodhongane.
saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing ngarep kepungkur. Ya, iya Kang Garing. Iki ayo nglaturke panglipur karo para lenggah. Ya ayo Kang Garing, arep nglipur apa? Arep buka apa Kang Garing? Atur panglipur tembangan sing kepenak, guyon maton sembrono parikena sembur-sembur adas sing ora dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Iya. Sing nembang kowe karo Mas Bagong, Mas meneh, Dik Bagong. Ah, kowe ora nembang apa, Truk? Aku lagi ra seneng krungu swara gamelan Dik Bagong. Wah, ngapa sebabe kowe ora pecinta kesenian to? Aku lagi ra cinta. Lagi wegah. Ya, nek ngono aku tak nembang sik ya, Truk. Monggo Kang Garing. Milih Waranggana. Ah iya, wong tuwa iki nek Waranggana nek ora milih ndak ora jos. Iya, Waranggana. Kok wis dikemul iki arep dikirim apa ya Kang Garing? Arep dikirim nendi ora? Kaya bingkisan. Penbarang guru do kemulan kabeh karang ki adem ya minta ampun kaya truk raiku ya wis kandel-kandel. Sing maune pilekku wis mari iki dadi tukul meneh umbele. Seratke truk. Tak tunyo kepalamu, ndasmu biasane ndasmu kok kepala. Nek kepala ki sama kepala. Iya Kang Garing. Nembang opo kang aku tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingin ku teriak. Wis ta truk kowe iki ngapa ta rasa nembang? Anteng ku tak tembangke. Iya minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik rasa jak omong pecuk ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep nyekar apa? Iki mau ana sing nyuwun sing kon jero nalika ning transit mau. Nalika nendi Kang Garing? Transit. Oh. Nyuwun Sinom Parijata. Wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing. Slendro apa lepok? Pelok kok lepok. Pelok nah. Neno wah penak tenan wah gironge sing lanang seniman sing wadon seniwati kok aku kok kaya curiga kowe iki kaya wong lara ta, Truk? Ora Kang Garing, ya mung mbok menawa suaraku lagi owah. Sak utekku. Ya iso. Sing wadon seniwati, kayane mlumpuk. Kok mumpluk ora? Wis aku tak karo Bagong weh. Ora adong ora. Mangga diaturake. Monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Parisana. Sintom ora, Sinom ya Sintom. Mama nismu kok kaya kecap. Iki hubungane apa kok kaya kecap? Kecap-cap manis. Memanismu. Meneng. Apa turu kono, turu gledak. Manuteke encer kono. Gawe turu. Emoh, ora ngantuk kok kon turu. Aku arep goro-goro. Ngisra ya kowe iki. Omonganmu teng clebung ora karo-karoan. Hangu jiwat. Kok mengar jiwet wae lho. Gemes aku Kang Garing. Ayo. hangu
kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu kira ngalir ayo isi kelingan to Truk janji sabar aja kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu bener Kang Garing janji sabar mesti entuk susu aja kesusu Petro tak pacar modar kowe janji sabar aja kesusu kowe entuk antil modar sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu iki yo marahi ya iki salahe kok kleru apa itu girongan kok kleru sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu ya jan wis mumet aku malah ngrasake Petro iki teruske penak banget kan apane sing penak pite sing ngepit ki ya sapa wong iki tetembangan kok pite ora kene Truk tak dedeg cengelmu kene mbok menawa kesleo ora Kang Bagong Kang menah ora Dik Bagong wah jan wis iki ketoke kaya ora arep rame iki Petruk suntikke kuwi cakepan ya nyok lara apa ora aring kodhok ijo mlebu eling jaring kowe iki ngapa jane Truk delok-delok awakmu anget ora to bathuk iki iki ya normal panase iki mangapa oh ilate ya ora putih kok nek teleke putih Kang Garing kaya pitik gering wae iya teruske Kang Garing kepati ora kepati cakepane beda tertentu cakepan kok sudah tentu tartemtu mampir ngono kok kuwi lho Roma Irama ndasmu jeblok antil sisan kowe aku ora komen aku wis mumet sik aku gagas kowe Petro iki nek ora domongke bapak iki mesti kenjingan demit ngendi iki yakin kowe mau nglangkai kijing miring kowe iki nglangkai kijing ora Kang Bagong Kang meneh Dik Bagong ora kok omonganmu kaya ngono kuwi marayaku cubriya wis ora usah dadak gagas aku sing penting sinome dientekke iya ning ya dingengehi sithik menono ponine nek sinome dientekke teneh melingsi udah iya Kang Garing aku moh nek anarkis setan ora ya dirampungke iki engko gerongane tegane Kambil Ijo wah saking tak apalke nek kuwi bejane sing Kambil Ijo sing duwe bojo waton aja loro yo mangga apa Mas kok mlaku terus lho mampang nganggo leren ndak sikile kesel kowe iki cakepan ya Truk tak suduk keris wetengmu kowe nah iki terakhir ora apa-apa lho Kang Garing kok ana sing arep gawe pager bumi po lah ngapa kok dunggahi batako akeh banget batako dengkulmu mlocot kuwi dus-dusan isine sego wah kene pinter wedang kok ireng dicampuri kopi ape dibubrah karo Petruk kowe iki bisane Sinompari Jata nglothok kutut nganggo ngothok uler kambang nglothok jineman klambi lurik nglothok aku pasrah nganggo lurik aku nganggo kaos jineman maksudku iya Kang Garing penak tenan sing jeneng iki mau apa Sinompari Jata kok kaya ora apal to kowe
Wong kedunungan ina lali salah apes lan rambayar. Mati. Ya, kowe arep nembang apa, Truk? Aku ora nembang. Tungdeng. Kowe ora usah nembang ora apa-apa, engko tak suli ya. Ya Kang Garing, aku tak ngrasake hembusan angin mamiri. Saya esuk ora saya ilang ning saya banter. Saya krasa nyang kulit. Ah ya ora apa-apa ora. Santai wae ora ya iki kali dilongkas rampung sak jam meneh rampung. Ngono ya Kang. Iya, wis ceket-ceket. Kowe wae sing nembang. Ki mau slendro tak ganti pelok ya, Truk. Ya, ganti sik kono. Lho, tegese iki arep tak ganti pelok larase. Ya manut. Sing arep tok dawuhi nyekar sapa Kang Garing? Bar Mbak Wahyu nglumpati siji. Antekno. Nglumpati Prastiwi ya iso tiba saka panggung. Maksude iki sindene nglumpati siji Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Nembang apa Kang Garing? Sing gumyak-gumyak wae ya, Truk. Iya sing gumyak. Penabe kon nutuki tempolong. Engko rak gumyak. Tak nyuwun pambiyantune Mbak Wayu supaya bawa terus engko ditibake gugur gunung. Lah seneng tenan aku Kang Garing. Ning diresiki sik ndak mampu. Kok diresiki sik ndak mampu apa? Lah jare dubur. Tak tunggu muter. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Ndak slentang-slenting. Keringete sing masalah. Ayo, Mbak. Bawa pilok barang ku ya paling ora ya. Apa dilanggamke sik, Truk? Manut dilanggarke sik. Dilanggamke sik ya ora apa-apa. Langgame apa? Wis suwe nggonku ngentan wae. Wis suwe kowe tak Lanune kowe tan citra. Lah kuwi apik banget. Lanune kowe tan citra. Wah, wis mumet dasku wis mumet kok. Aku wis buyer ket mau aku. Gagas Petro ki mripate nek omong kaya ora ngematke kowe. Kaya ning dunia lain nek Petro ki. Wis ben tak apa-apa engko diaturke bapak kok beda karo adat sing wis ora. Seliramu. Kiraku kowe tan citra. Nano. Monggo kowe nek gelem nembang suarane apik kowe lho mbangane aku. Mbok coba, Truk. Dikuatke. Kowe iki suarane gemlong-gemlong iki kena penyakit apa? Suara dhuwur dikuatke. Ayo dicoba. Kiraku aja basa Indonesia. Kiraku kowe tan cidra. Kok kiranya? Kiranya kuwi lagune Dewa 19. Kiraku kowe tan cidra. Kok iso kaya ngono ya, Gong? Mbok aku wis habis pikir aku. Matke Petro ki kaya piye ngono lho. Amung tak ansah tak enteni. Wis asa nembang. Hup meneng. Anteng. Sikut merotol. Padake ora. Ngapa heran katut angin. Arep balik kok angine gedhe nganti katut. Monggo. Lakae bocah. Mi. Ya Gang ya pindah ya. Aku gah karo Petro iki. Wala jenenge ngono kuwi rasa hidup semati. Tetep tak tutke. Setan ora. Cakepan kok digontak-ganti ora. Lah tak kira nek bocahe mi. Arep ndelok. Badut ora. Ya to. Iki tibake langgame, Truk. Iya Kang Garing. Tak enteni. Ngenteni sapa? Iki ki tembang. Ora usah sok nyaut-nyaut to. Apa piye tak
tekake ya aja kok ditekak ora. Gemes ya aku suwe-suwe. Hang terus ngungkuli aku. Waduh, ayo aja kaya ngono. Jawab. Kam tak enteni, Truk, pelok barang. Yo, aku lagi dong iki. Lah anteni didadekke langgam ya Kang Garing. Iki ya ana nawala sing tak tampa. Nawala saka sapa Kang Garing? Saka penggemar. Sugeng enjing Pak Petruk, Pak Gareng. Kula nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar. Weh, piye Mbak Tak? Wah, cocok aku nek yaene iki Tatin kon goleki tengu. Antil muncradur Tatin kon gawa nganu kae, peniti, heeh. Kon nyudiki alon-alon ngono kae, heeh. Antil muncradur ah. Langgam rengu. Ula krunguku kon goleki tengu. Langgam rengu ora glu teko meneh. Wah, begitu Petruk rada edan ya kok sing padha. Assalamualaikum. Kula rombongan Sapam Undip Tembalang tetep monitor request lagu Caping Gunung Gonggomina. Matur nuwun. Undip ngendi, Truk? apa Undip ngendi? Universitas Diponegoro. Pinter tenan. Kene isih waras kowe. Ya isih waras padake edan. Ya mung rada. Wah. UGM Universitas Gadjah Mada. UAD Universitas Ahmad Dahlan. NTT Nusa Tenggara Barat. ngawur. Saya suwe saya ngawur. STNK Setengah tuwaning kepenak. Ayo dilanggamke rengu Mbak Tatin monggo. Men ora adem. Nek iki jan luar biasa. Camcaune yo. Apa? Kuwi lho. Kahanane kuwi lho. Ayo lek ngarani apa? Camcau. Cuaca. Kok camcao? Adem tenan. Lah iya ya ora apa-apa diampet kaya. Ayo. Nggih bawa. Nganggo.